sadang biasa tulung maringan kasih kawalas kasih ingkang kurang ingat kemudian bertenang lembut sampai minuman bersama ya ibu ratu ingkang loin adir pengkasih sesama putih ngamuji nyawang diri utawi ikilah sebeli kita kangen mempelanggan yang sabeh lalu hatiku anak kakak kasih siapa mutir jalan ikan banget sekali yang muncungin abad maling yang sukma lalu hati ngesakai para wali dengan banget saja sakit para wali kangkung maka sebanyak mama ATKB kalau wali kang sampun dari dari orang sakit mulai rukin zaman ikam mangkani senamida sakit kita merosot mubahir karena Amerika para wali kalau anak berang jauh kita pikul cari tingkat lampaan karenanya kesegala punten ya api lananya gak lurasi ilah anak mereka kan mereka bukti bapak kemarin tohat maka sangat orang yang sepengan cerita neku satu kodiran jalan nage kang ada rapat putra kusuleh longa botoleh panak putra kening amusa moza punika kasih dening ada Ikam wasa daun kaputra dening Musa kekasih Musa iku kaputra dening Abdullah malih kaputra dening Musa junika Musa junik brokah bapana punika kasuno dening Abdullah Mahdi Abdullah Mahdi ku kasuno dening asana-asani ku panang kaputra dening awasa asana malik asan iku kaputra dening sayyidu baginda Ali Sayyidina Ali kaputra dening Abi Thalib radhiyallahu anhu utawi purwani kinupit sinebut ingin caritani ingat
pun siap dulu ketir jalan dokter mani al-zahir pun siap dengan beliau sehingga para ini apa mangkang ngocap kali sabaji musanir ingkang kekasih apa wallahu ta'ala soleh anak kesulik kasunuh kening sapi jalan anganan dikap dalam pantaunya reteni sunik kang ilmu nantang kawarna nantang kuku sehatul qadim dalani tubuh sikarena putur rabani walarifin samadari Allah layanan sakon lampung menangih pangoranipun zahir datang ingin sejalan ikut pangangkonani irang duduk ukuranipun dinding desa untuk rostan lawat dinastan ada sejalan ikut ingarana lawan dinas dan sejalan di desa dobelan ingarana kang kalau dikau sebenarnya mak ikuasan sababipun ikangnya ika kasih pun was jalan ika kasih jalani oli bagasasi cinari kakak satu kotor jalan dikalikan dengan bisa Nentuk sumala wenda awas dengan satay mobil akhir dengan sedalam hijratun nabi dan satu sawidah bangsa nunggal yuksulah akan umur siap bulu kodir panasan dasar ngucap kali sebagai musoni puasane babat abdullah mangkana ingem papos anak isun mangkuku elsani jalan dengan perpanen Islam mengkoso catur tempuan bangunan bersifat satu Zatul ketira jalani arayu kang pasari iran butuh rabbani walari samadani Allah sayyid sayyid Abdul Qadir Jailan pasagikan angkang apa sabilan jembaran penuh jenggot imbang sekali batu ingkang musuh diangling punika ingkang dirasa dari wakak luhur lan luhur ingkang derajat sarata anoh diimling yang wujud tanam pegan ingkang suri sedaya satur kotir jalan kanapun sanam kata merojak kang sepuh layan abdul barak kali ketiga pun jebar lawan kaping catur ingkang kekasih isa kaping lima ingkang kuasa Ibrahim kanam nama
kelawan keceping kang nyarita isu dan waruh sering putra wanita nanging pinangga iko-ikone bukasangika ing putra bermantuk tunjing kelawan siap yolongko direjelani antara penesa mereka ngataruna dulu oke siap maka malaikat dan putra uinas tanam sampun kulo sama wonten ingkang ibu siap yolongko agak kasih siap terus berikan bangsa dadaos para sehlan anu ini laku ikutang amal hur lan balikin dengan kromat hingga aku ngogong kelawan kang endah-endah mangkana melimu idina polong kondir terbe di desa saya beringat sangkuloh mangkat kita dan tekak dan nenong saningan katau gak jarah tuh mangkat ingin desa jalani sangat gening keterangan kehilangan jauh mangkana kaum sumadaya semoga yang muhiti nanging kan tidak sebar koing kamu sami kesah datang wes maning agisa jangan ada udah nak kabeh mangkasar kubu anjing latang pusarwi ana no koing kesma kasampuning nana pesah maka ngucap pangeran apa ikang luwih asih satu deka kopi ngesbea kata sarua bae Katuana serta toya besan sangat tanah tawahan ke tenaga bening jauh antara sana pindah upama dengan saking anjut notak mangkanawang lintang suka manera sigawang sun mantuling wes pane samya moyo samar